warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Ansing. Oke guys, kali ini aku bertumbas pecel ning gone manya yo guys yo. Iki wonge saiki beduk iki ning apa guys? Ning Pasar Mulyorejo, Pasar Merah yo guys yo. Iki mau aku tumbas ning pojokan. Wonge kan lek jam yahmen iki biasane iku ana ning Pasar Merah yo guys yo. Kae wonge ning kono tapi ketutupan mobil guys soalnya wonge ning pojokan kono iki pojokan sing sebelah kono andenge tambal ban gone Pak Tris. Dadine nek iki gak ketok guys soalnya iki enek mobil ning lampu merah. Dadi ra ketok ya guys yo, iki wonge ning kono. Iki biasanya wonge urung teko guys kok nuju ya hari Minggu. Jadi wong wis ning kene. Iki berhubung aku ki nek sip isuk guys jarang masak. Dadine bojoku tuh sarapan memang anakku tak bahasa sarapan terus mari ngono aku tumbas sarapan ning kene mau ngene Basri kan sekone akeh guys. Sekone Basri mang ngene lepat mas akeh. Jadi aku tumbas ngene Basri sok kuning. Terus mari ngono dan ning omah piye lah mang makku goreng yo guys. Terus karo itu berkatan nggone Mas Dino Suromoyo. Jadi ning omah ki mas aku tak tawani guys Pak apa jenenge film tora nontonnya banyak gak usah soalnya ada goreng karo berkatan kok Mbak Lipat ya guys yo lah kayak ketok guys rondo ketok kok kene kayak banyak anek ning ngandeng kayak guys pojokan KFC gak pada ketok guys nek kok kene yo guys yo soalnya kalau wongnya topi hijau kalau ning kono nggone lah kae sepeda ning kono nggone ning pojokan wonge ya wis iki nang bojoku wis tak tuh itu bahasa bojoku ya guys lagi alhamdulillah ya guys ya ora duwe bojo gak rewel mangan gak iso masak bojone ya tumbas ya guys ya dadine alhamdulillah bojoku gak tau rewel guys iki mang bahasa bojoku guys ya aku udah bahasa bojoku ya guys ya ini penampakannya kayak ini setelah ikan pecel isek ditumbas lagi mang anu apa sini tumbas ketaki gawe anakku guys bojoku tumbas ketaki iki tangga gorengnya nah yo tumbas iku guys tumbas apa jenenge jus buah naga bensin aku gak mau guys biasanya uang ini buah naga ini menurunkan ya guys ya tapi aku kok menaikkan ya iya guys buah naga itu menurunkan apa menaikkan darah ya guys ya sebenarnya nah, aku tak malah menaikkan leleng ngatemi menurunkan kok aneh ya guys gitu jadi guys emang judul aku paronan mbak bojo saya memang guys anak emang terus tak on bojo dulu alhamdulillah aku gak rewel guys mangan saumnya di praktis jadi ini gak nuntut harus masak kalau guys ya nek wayah gelem masak ya masak nek gak ya tumbas soalnya podo-podo margawe nih soalnya ini masih sedikit baik guys aku hari ini tak tutup jam biro tak tutup guys aku mulai oh langkon soalnya langkon masku juga iso tapi gak iso guys jadi ini tak tutup gak rasa udah tadinya guys ya aduh guys aduh penampakan itu guys anak iki ngarani iki pecel lemaknya guys wow ngeri iki harganya 6.000 ya guys yo pecel lemaknya 6.000 kiman tambah tempe gorengan satu berarti 7.000 terus kiman tambah sebojoku Kentucky mau kok mangane akeh mbak yo udah piye ya guys yo anjene koe anjen ya guys yo dadi ini yo piye wong tumbas no ya guys yo kalau guys tak sepilno kae lho kemarin ketutupan oh guys kalau
Lah, guys, kalau neng topi hijau kalau kayak anak yang podo tuh guys. Ke sebelah kene iki lho kayak iki banyak iki guys yo. Makanya dodolan neng kono kuwi nang pojokan pasar merah. Tuh, pasar merah iki ya men iki wis sepi yo guys yo. Guys, aku sih guys yo. Iya guys yo. Aku tak pilih no yo. Terus itu lagi manune lontong pecel manis itu sesuai mobil. Mbak. Oke, wes gedok ya, Mbak. Mari guys, Mana dulu? Tahu sini isi sayuran ya guys ya, nggak isi mie. Anaknya mana guys, mulai isi mie isi sayuran. Dia nak kembang turunnya yuk guys, mari yang ini kembang turun. Lagi bakwannya kayak bakwannya juga naik guys, ini gorengnya terus belum kan rasanya kan aneh guys loh, apa jenengnya orang jauh sampai ini lenyes bang lebih lagi ya guys ya. Ayo jadi satu kembali. Aku nggak tahu guys. Susunan dia gitu. Gue susunan guys. Hari Minggu ini emang sepi guys. Paling pada weekendan ya guys ya, apa atene suro ya, biasanya antar suro itu ya sepi guys kan. Kianjen kualitas tidak pada ono guys, malah anaknya wong iki lho sudah sing lamaran, dan lamaran mantan adik mang yo lewat. Emang nanti lah kayak gitu. Makanya guys, so bubuk guys. Kini balik lagi porsinya hadi. Marah komen. Nah aku mang mas gorongan aku guys. Biasanya enggak sekolahnya mang coba sih terus aku masak. Apa sih? Nah, ini usum dalam soalnya
sesuk ngono. Malam terone kan sesuk kata iku. Jadi nih wis kontur sedak ono terone iku wis diterone guys bancai nang desa karo. Jadi Mas Vino kan gak ono ning Suronan, jadi Mas Vino diajokke. Man. Ambil lah bilang. Ayo. Enak-enak nanti guys.